Selamat malam. Wis tak pikir-pikir sing kepenake ora kaya penyanyi lho In. Lah pripun? Teko wis keri, bayarane wis double. Double berapa? Lah kowe mau sore ning ndi Kulon Progo? Sentolo. Sentolo bablas mrene. Nggih. Nek yoga awan bengi ajeg lah nek kowe bengi pindho wae wis double sore karo bengi. Niki ora ajeg iki malah. Ora ajeg malah. Oh, malah Piye? kelong Jasa wae. cerita. Kelong wae. Bengi piye? iki. Bengi piye oleh transferan kira-kira dalange ngenai apa ora? Ora. Ya. Kene. Ora tambah malah kelong wis gek ora dibagi transferane. Mambengi sing maringi 500 sak rujak jeruk to. Ya. Sing bawa ora Agus. Berarti 50 eding ku 50 Agus 50. Agus mangkat ora? Oh berarti yo iki Agus anu iki sesuk dhewe jatahe. Agus sesuk iki nyoko iki. 500 kok. Ya iki sing 400 iki wong sepanggung lho, tukang corong peniti yoga. Ayo, yes. Lumayan. Matur nuwun nggih. Sesuk iki nek tuku kas iki nganggo duite sapa rumangsamu? Duit kas kuwi. Oh, duit kas. Lah saiki tak genakein. Piye? 1 juta lho ora ban-ban. Oh, santai, tenang. Juta lho, Mbak. Tenang. Iki yoga do nyekseni lho. Di kowe nembang nek ora ditabuhi ora muni. Peparingipun Bapak Eko Mugiono saking Jakarta. Transfer setunggal yuta nyuwun apa? Sesideman. Sesideman, Slendro, Mas. Nggih. Mbah Kandar rugi ngersakaken lelagon ya, Mbak. Nggih, katresnan sejati. Nggih, mangke. Es maringi lho niki. Wet wingi le njaluk e. Men adil ya, Mbar, duit sak yuta didum-dum. Nah, kudu bawa siji-siji. Nah, sing bawa tak nyuwun anakku lanang Mas Seno. Nah. Iki men kecipratan. Ya, Aja mung seno. mergane kayak khawatir mlebune wis nang aku kae. Sik. Iki ben adil ya aja mung seno. Karo Putrane jenengan pira? Loro. Lah ya kuwi kan bawa kabeh. kuwi sing nom, sing tuwa isih ana ning kene. Endi? Sing gambang kuwi anakku lanang sing tuwa. Oh, yuk jumeneng yuk. Oh iki Mbar. Kok sajake nesu wae ngopo e karo aku e. Ora. Oh, kayak sing tua iki sing tua banget Tua Mas. banget. Sampai untunya ompong. Ya, Kok suwira ketok yo. Balani. Sesideman yo, Dik. Wiwitane handerek sang peski yo. Sang apa? Wiwitane Gemlontor nggih. Nah, duit melih kok Pak kaum Monggo, kaya Pak. saking Matur nuwun, Pak. Purworejo. Mriki mawon, Pak. Ndak angel le maca yo. maca iki aku lho. Ora. Niki angel tulisane lho. Ora Mangane apa-apa. mengke ra Tak cetha. ejoni iso, tak ejoni. Ya. Aja dilengi yo. Ora iso. Tenan lho. Wingi dhewe nang ndi seruwoh yo. Kusnul karo Agus dine to. Dhewe yo anak tiri ratine iblas. Swara kurang permono. Ya. Terus. Kliwir kan bawa. Kliwir. Bawa, Sulistyo. Burung. Terek. Ning wasis. Ning wasis. Ning wasis ngungro. Anu nika sing meking. Sik, berantas. Berantas. Suara berantas. Ya. Hangungrum yo tas. Ngungrum marang bendara. Nah, nek nembang pas Solo kok blero. Mas Joko. Mas Joko kangen iki yo dalan kamasku iki. Dia Joko Pak Joko. Khotimah. Bos. Ya Sulistyo. Ya khotimah. Pijen ngincangake alih. Wis ora daster. Lanjut In pungkasane. Terus tresno sesideman.
Eko Mugiono nambahi 500.000 meneh. Kagem Kagem maksudnya yoga. nyuwun ngersake napa? Ora ngersake ming nambahi iki. Masya Allah. Jadi 1.500.000. Nggih, Niki matur didung nuwun, kali Pak. kanca-kanca. Oh nggih. Nggih, Mbak. siap. Ugi katur pepunden kula Rama Cerma Budi Cahyana Dwija saking Habiranda Kraton Ngayogyakarta. Wilujeng dalu sungkem ugi katur Rama Ki Cerma Budi Cahyana. Lanjut. Urip ana kutha Lanjut kok. panitia mbar cukup telung lagu. Oke. Pamundhut mangke dipun lajengaken wanci goro-goro. Aduh, Ayang Kandar sabar nunggu enggak ya? Yo, lanjut. Oh, enggak, Aduh, enggak sabar, enggak mau, enggak mau. Yo. Urip Alon-alon. urip ana Koko sing kang